Ayo ngucapake asta puji syukur marang ngersaning Gusti Kang Maha Kuwasa. Dene awake dhewe sak kanca iki kelakon sowan ana ing dusun Kebon Dalem. Sumber Mulya Bambang Ripura Bantul. Wah, nang omahe dhewe. Heeh. Ajarane sak perlu gelar kabudayan tilarane para leluhur duwe nguni. Ya kuwi wayang kulit utawa ringgit purwa tinggalane para wali. Lan ngaturaken gunging panuwun marang Bapak Panitia, Bapak Kapanewon, sak jajarane Bapak Lurah, Kapolsek lan sak jajarane Bapak Dan Ramil lan sedaya para warga ing Kebon Dalem. Ora liwat uga ngaturaken dumateng Bapak matur nuwun ngarsanipun Bapak Wakil Bupati yaiku Bapak Aris Suharyanto. Bapak Haji Suwardi Dewan Provinsi Gulkarno. Ya. Iki mau ya Bapak Paidi saka Dewan Bantul uga rawuh. Wah, jan seneng. Bapak Kapolsek sak jajaranipun, Bapak Dan Ramil lan sak jajaranipun, Bapak Penewu, Bapak Lurah, Bapak Dukuh lan para pepunden kene. Acarane iki acarane merti dusun. Oh, merti dusun. Merti dusun uga ana ning apa ya? Merti dusun, memetri dusun uga ana sing ngarani iki rasulan. Hakikate apa kok dadak dianake merti dusun utawa rasulan iki, Mak? Ngene ya, Nduk, aku tak coba matur. Apa to tegese merti dusun? Mbok menawa iki ana lupute awake dhewe njaluk ngapura. Merti dusun kuwi adat tradisi utawa upacara adat kang bisane ditindakake sakwise panen wujud syukur marang Gusti Allah diparingi panen sing melimpah. Kuwi ditegesi resik dusun utawa resik desa. Sarta upacara kanggo njaga kebersihan lingkungan lan nyuwun keselamatan sarta kesejahteraning para warga. Merti dusun uga dadi perangan saka upaya njaga kelestarian budaya lan nilai-nilai kearifan lokal. Sakjroning nglaksanake, para warga nganakake sawetara kegiatane kerja bakti ngresiki desa. Biasane terus ana perlombaan nganti pertunjukan kebudayaan. Kegiatan iki ora mung nuwuhake rasa kebersamaan, uga nguwatake tali sumadulur antar bebrayan. Yo. Inti saka tradisi iki ya kuwi kenduri utawa adicara dahar bareng kanthi pasugatan sing khas kaya to pitik kampung lan hasil panen liya-liyane.
kenduri kuwi dileksanake kanthi pengajap nggawa berkah lan keselamatan sak indenging bebrayan desa. Heeh. Sejarah tradisi iki wis kedadean wiwiting jaman semana lho, Nduk. Dadi saka saperangan masyarakat Jawa utamane ing wilayah Ngayogyakarta, Gunung Kidul, Bantul, Kulon Progo, Sleman lan kota kuwi tradisi iki ora mung nuduhake rasa syukur nanging uga penghormatan marang leluhur kang diyakini njaga kesejahteraan desa. Heeh. Lewat merti dusun iki warga ora mung nglestarekake kabudayane leluhur nanging uga njaga keharmonisan manungsa lan alam. Ing penutupan merti dusun biasane dianake pertunjukan kayata wayang kulit, jatilan utawa ketoprak kang dadi simbol penting kanggo njaga lan ngurmati kebudayaan lokal. Ya wis ming kuwi no. Heeh. Muga-muga sakwise pagelaran iki dusun Kebon Dalem utawa Bondalem Sumber Mulya Bambang Lipura lan sakiwa tengene manggih kawilujungan karahayon ya Nduk. Heeh, amin Mak. Sing disuwun warga Bondalem Sumber Mulya Bambang Lipura Bantul sakiwa tengene iki muga kalih saka ing sambikala paring kesehatan umur sing cukup para among tani lan tetandur ya iso tukul apik lan panen sing melimpah. Para among dagang ya iso laris, para pegawe ya iso mundhak pangkate. Sing urip ana kesenian ya iso laris tanggapane. Heeh. Para warga saya wimbuh supeket rumaket sumuyut saeka kapti guyub rukun bandon rompol bantu binantu daya dinayan samat sinamadan kanthi semangat kebersamaan kegotong royongan menika mugi saged ambabar kanugrahan katentreman kabagyan lan kaendahan tumrap kita sedaya. Amin Mak. Wis rasa akeh ne palekne caos atur ya ming sak gadukku no. Heeh. Iki sowan kuwi ya jan nang wilayahku dhewe dasare aku ki ya isih asli trah saka Sumber Mulya. Lah kok iso bapakku mbiyen kelahiran Sumber Mulya kene ngendi? Ini Ranjaga Daya gunungan ketoke. Aku lali wong aku ya jarang nang Ganjuran ya. Ya ora apa-apa. Nek bapakmu sih sugeng ngono mesti gleleng nang jelas. Dasare bapakku ya pensiunan Polri. Dadi anak polisi wae kandhani kok. Anak polisi ning biyen tau dicekel polisi. Wah iki Pak Saiful ya rawuh segen dalu Pak Ipul iki ra ming ijen no. Iki dikancani karo bintang tamu. Wah. Iki piye ya nek ngrasake. Saiki iki dalang karo bintang tamu ki luwih penting bintang tamu. Ah kok iso. Iki rak rencanake le wayangan tanggal 5. Heeh. Ning panjenengane Mbak Tatin iki gandeng tanggal 5 wis isi mundur. Aku ya ora isi, aku ora isi aku ki. Ngalah kok apa-apa. Heeh. Ya diunggahke ben ku sik caos pangandikan ya ben Bahwaluya karo Mbak Tatin. Disepoti apa? Apa ya? Da kae munggul Mbok aku gaweke kopi aku ora ngombe kopi iki karo rada budhek enak. Ah iya, sok aleman. Kaya ora apa-apa. Kaya cah tengen-tengeno. Iki gara-gara nang ngarepku iki ana sego karo lomboke dadi ngelih aku. Ana semangka. Wah, iki ana. Ayo Mbak Tatin munggah Mbak Tatin, Mbah Waluya. Ngadeg, Mbah. Kaya kumpulan satelit sakutenan
dalu Mbah Waluya. Sugeng dalu Mbak Cangik. Pun mboten keblasuk to, Mbah? Mboten bantul keblasuk. Sematur nuwun. Bisa berkahi anake lanang ya, Mbah, dibantu. Wah, ya ora berkahi jenenge padha-padha nyambut gawe. Ya ora kan ya sepuh panjenengan to, saora-orane ya iso ngayomi aku. Upama aku ora lucu kudu sampean sing lucu. Aku ora arep lucu jagake sampean mana. Wah repot iki no. Repot salah ndang iki. Ah iya kok. Nggih, Kek Tatin jamang. Wis po, urung rampung kok. Urung rampung. Oh iya. Lah aku Mbah Waluya ki nek rampung nadyan tuwa ya suwe kok ya, Mbah. Ngomong apa? Si Mbah Waluya iki sado-ado saka Wonosari. Alhamdulillah iso berkahi awake dhewe nglipur para warga ing Bondalem sakiwa tengene, Mbah. Ya. Ora, Mbah. Ya piye ta? Mbok sing semangat sithik no lunas apa urung to asline? Ya engko sik to semangat karo ora iki aneh. Nggih semangat pokoke matur nuwun kula nderek sowan mriki ngregaken swasana nggih mangke nderek napa kersane Ki Dalang kados pundi manut ingkang baken ndedonga mugi-mugi warga ing mriki tansah pinaringan bagas waras rukun kathah rezeki panjang yuswa mulya sak desa mulya sak negara. Amin. Ayo kuwi. Wis ngendika seklimah ngono iso murakabi sak kabehe kok. Nggih, aku ki nek ndedonga mesti kabule ning ndongake awakku dhewe ki dengap-dengap. Ah kok iso? Ayo wong iki ra apa-apa to, sing jenenge gatel ki sing ngukur wong liya nek awake dhewe ning gatel geger kene ya ngerkoso nggih. Matur nuwun niki kalih Mbak Tatin utang. Nggih, sugeng dalu Mbak Limbu Mbak Cangik. Sugeng dalu. Bantuin awake kowe iki nek ajak amon malah Seto iki ana Pak Ibul iki lho. Iki kopine pun Pak, pun Pak. Sik dereng jarume super. maksudnya kulina. Iki Wis jenenge wis dadi dalang iki rasa ngono kuwi. ya ora ditawani kok ya Tin, kok nek aku ra nawani dikira aku sok semuge. Lah nek iki mau jenenge njaluk ora Ora lagi kopine wis pun Pak, sing dereng jarume super aku. Salah ngomong ngono kuwi. Iki ra ngerti. Iki menggunakan kesempatan yang paling tepat ya nek ngene iki. Lah nek ora ngene iki ya sengoro gake kopi klepok. Heeh, Mbah. Alhamdulillah, nggih selamat wilujeng waras, Mas. Nggih, Alhamdulillah. alhamdulillah menika nderekke panjenengan nggih. Iki mundur sewengi gara-gara sampeyan lho. Lah kok iso? Ah membengi rak ya kowe lunga to. Nggih. Ayo donge tanggal 5. Tanggal 5 ning ya aku donge nampa mayang ning saka kene. Piye Terus maksude aku donge nampa mayang. Heeh. Terus dijawab tanggal 5 nang kene tak saguhi. Heeh, siap. Acidane diundur. Diundur. Oh, ya tanggal 5 dadi aku membengi nganggur ning omah. Kan dalang laris. Hah? Dalang laris. Burung. Oh, urung. Burung laris. Urung, berarti calon laris. Amin. Ayo wis. Berarti dalang pemilu dihapus ya. Wis dihapus. Saiki ora dalang pemilu aku ya. Kenapa Mbah kok di arani dalang pemilu? Ya 5 tahun pisan kuwi mau. Aku ki jane ngene lho, Mbak Cange. Aja tekne aku krungu sapa dalange Ki Kiswan. Wah, apa wis pokoke endi tak batal iki. Kula niki donge ning ngendi jenenge Blitar sakniki iki. Iya, Rika ulang tahun Blitar. Yang ke berapa enggak tahu pokoknya ulang tahun mereka. Cek ngundang. Lah ora eneng. Lah piye ta? Lah terus karepe piye? Maksudnya piye? Tak kira iki mbelani Mas Kiswan nang kene mergo Mas Kiswan sing mayang, njuk sing Blitar dibatalke ngono. Ame ngarep nonton kok lemu aneh ning gandengan ning wayangan iki trimo sing bayaran rene to aku ki lemu aneh. Tak kira iki ngeboti Mas Kiswan. Ngaturke nggo para warga Mbak Tatin Mbah Waluya mau wis. Oke kowe. Kowe gedhe. Nggih, menika nderek tepang nggih Pak Bu. Nek dereng kenal kalih kula nggih ngenten iki wujudipun Tatin Titot nggih. Menika nderek ndedonga kagem masyarakat Bondalem. Bondalem. Bondalem sedayanipun mugi tansah pinaringan selamat, pinaringan sehat, pinaringan bagas waras, rezeki ingkang lancar berkah barokah nggih Pak Bu. Amin. Nggih, amin Allahumma amin. Nggih. Nah niki wau Tatin nepungke gandeng ya gandeng sapa to sing ora kenal Tatin ning kula gandeng ya iso arang-arang sing kenal kula nggih sing nepungke. Kula nami kula Waluya Tok Til pun mboten malih. Kok Waluya Tok Til?
Ora nganggo apa-apa ya gur paluya tok, Dil. Paluya tok ya, Mbah. Nggih. Dil. Kene biyen to, Mbak. Zaman Nggih. aku sih SMP SMA. Heeh. Kebudayaan ketoprakan kerepe kene biyen. Biasane. Biasane biyen nang ana kok sik ora ketoprak pengen gandrung nganti adol boto biyen. Kelingan aku mergo pengen gandrung. Apa? Ora ngerti piyayine ya wis piyayi sepuh. Oh, dadi Wah. ini kerepe ketoprakan. Ketoprakan. Ning- Kerep aku biyen nang kene. Heeh. Nganti jaman semono iki aku duwe pacar kene ning lali aku. Piyayine Pacarmu ya rumah samu nandi-nandi ana nang kene ana nang. ora lah ya saking biyen iki wah matur nuwun nggih Pak. Ah iki mentes to. Ayo apa meneh Samsu apa ngono. Ora udah menggunakan kesempatan. Ki Mbah, ki arep ngaturke apa? Lah mboten ngaturke Lah apa-apa. apa? Ki sik ki ana pamundutan iki walah ya ana sate barang. Sate keong. Angkringan Pak Leo hadir PWKS. Kalau ada waktu akan nyumbang lagu Lintang Asmara atau Gubuk Asmara. Edian iki kaya kok ora korek ya. Nyanu ndak anu dalange prihatin kolesterol. Nggih. Kae bojoku kowe ndak semaput. Oh, nggo bojo to. Oh bojo. Awane Sindene ya cukup 3 wae. Wet. Iki aku arep munggah panggung iki mau kok duh apa iki Jen. Arep munggah panggung kok ping sindene kok 30 aku kok kene iki aku ngono. Iki aku dibalak 3 sindene. Mergane Ya siji Niken Salindri balak. oh, terus Kau ngebelak loro Lintang Kairo balak. heeh, terus sing sijine Kau uget-uget oh, Dulala Atila. sik siji Lalatilah. Itu Nek. balak. Iki anu iki. Piye, Mbah? Iki ketok nek ngapusi nek kok ngene iki dadine. Piye to, Mbak? Ora apa-apa. Sinden telu iki cara-carane ya pokoke pil sing paling ampuh kae mumet, iki lara weteng, iki rematik. Ngono wis buat wis. Iki cara pilih telu wis murah kabeh. Ora apa-apa, telu wis merantasi. Rantasi. Lah iki Iya. kok sakmene pil iki yo le ngombe piye? Arak dicuwil-cuwil carane kok Oh, mana. dijual-jual akhirnya. Oh, telu wis ngebahi panggung ngene kok wis Iya ora. gagah panggunge. Ora masalah ngebaki panggung. Sing penting ki murah kabeh cukup merantasi. Nah, betul. Kembali seperti zaman dulu ya. Zaman dulu. Zaman dulu iki jane kembali zaman dulu apa pengiritan jane. Ya iki kembali zaman dulu sak bayarane ya zaman dulu. Biyen aku nampa ki 3.000, 3,5 ngono tak lakoni. Saiki nampa 3.000 ya iso dipateni kanca. Ya ora nek zaman dulu ini sindane rak lunggah nang kene. Ning ngarep kendang kono. Nggih. Njuk mikir ming siji dibutul kacu wae. Terus Njuk nang nganggo ndi? horen. Oren iki apa toa? Nah, terus dalange ya ora nganggo ngene iku ora. Kencang ya, Mbah? Ora kalung ngene iki, ya ming digandulke nganggo mik kaya layah kae to, yuk dibungtel nganggo planu kacu kuwi. Kacu. Wes suarane krungu sak kecamatan. Zaman biyen. Zaman biyen. Nek saiki nek sone ora apik, ora iso krungu Oh. tekan pirang kilo. Ning nek iki sone percaya aku apik. Oh, ngosone apik. Sone Mas Kardi. Mas Kardi Karang Tengah to. Karang Tengah Woguri. Bola-bali nganggo aku saking ngapalku karo sone Mas Kardi iki apik Nah. tenan. Aku muni yo ngono nggon salam ki inggih. Ngono kok saking. Ya ora iso. Jenenge kok Ora ya. pesalon ki iso ngomong dhewe. Lah nyatane saking apike ya. Coba. Muni tak muni yo. Ya. Iya. Nggih. Nah, nek aku percaya kok. Dan apik tenan. Saiki umpamane 3 juta. Piro? 4 yuta. Oh, kandhani kok ngeyel. Kok iso ya, Mbah? Lah latihan. Lanti. Kele latihan yo gek kapan pethoke jarang saiki kok ya. Nggih, matur Nggih, nuwun. bakune derek remen nggih menika Mbah, Mbah Popak to jare iki. Menika aku to. Heeh. Ya Dik. Nggih, menika wonten panjenenganipun Bapak anggota dewan. Nggih. Wonten panjenenganipun Bapak Wakil Bupati, Nggih. wonten Pak Lurah, wonten Pak Duko, Pak RT, Pak RW kalian sedaya perangkat rawuh. Nggih, sami lenggah sedayanipun nggih. Menika pun rawi saking Wakil Wakil? Kepala Daerah tingkat 2, Nggih. lajeng pun rawi kalian Kepala Daerah tingkat 7. Loh, kok ana tingkat 7? RT ki tingkat 7. Loh, kok tingkat 7? Loh, Gubernur tingkat 1. Heeh.
Bupati tingkat 2. Tingkat 2. Penewu tingkat 3. Lurah, Pak Lurah 4. RW, anu dukuh 5. RW, 6. RT. 7. Nah, kepala daerah tingkat 7 Pak RT. Kok ngayal iki. Pinter hitung-hitungane Mbah Waluyo. Jadi namanya ada sambutan dari kepala daerah tingkat 7. Ini saya maju Pak RT. Jadi saya aja dipanggil Pak RT, kepala daerah tingkat 7. Kepala RT itu kepala daerah tingkat 7, ujung tumbak pemerintahan yang paling depan berhadapan dengan warga langsung. Nah, kuwi RT. Mongko rong karuan pira bayarane no. Kamangka RT iki malah penting dhewe ya, Mbah. Ya ora nek dhewe yo karo-karo. Lambe apa wis kok langsung dalan jaba wae. Tegese iki yo karo wargane, karo dukuhe yo nyambut gawe bareng. Iya, nek dadi dalang ki ora kena cugetan. Ya ora wae Titi. Nek arep golek apa-apa ora pertama kali oleh tanda tangan RT siki. Heeh. Ada bar RT dukuh. Ha iya. Bar dukuh bali RT-ne. Heeh. Dukuh kecamatan ya, Mbah. Kapanewon. Heeh. Ha kuwi. Kelurahan sik. Ku ke kelurahan Kapanewon. Lah berarti kan rameng dhewe ya ning kelurahan ning Kapanewon. Lah iya toh? Nah iya. Kayak kepiye iki? Ha iya. Nggih niki kula ndedonga panjenengan muga-muga lancar. Amin. Terus dadi dalang sing kondang, terus dadi dalang sing payu. Kondang kok nek ora payu ya gur cilaka. Ya, Sing penting payu ngoten mawon. Aku kile kondangi wis kondang, Mbah. Ha nggih, ning payu. Sik urung. Iki ya nganggo alate almarhum. Oh. Oh. Nggih, nggih. Gamelan, gawang kele nek wayang tekku dhewe, Mbah. Nggih. Wayangnya dhek sapa? Ya tekku dhewe. Oh, alah, jebulane ya duwe wayang. Weh, lah kandhani kok leku prihatin. Kondangku ku ya mergo gandulan ulang macan. Wah, aku Gandulan ulang macan. tegese iki kudu asma. Oh. Ning aku anu ki butane sik kuru banget, kurang gedhe. Ulang gede. Ya tatin kok jejer kono Pak. Maksudnya aku padake buta ngono apa Ya, piye? manute disimping gek dicak. Iya. Ya, Ane arep masang gapet piye? Ora usah digapet tok, Rasa gapet ya, Mbak. disangga wae. ya kaya wayang golek wae dirogoh ngono. Ya ora ngrogoh. Lah ya Terang. piye ora digapit iki? Iki sing ngedram iki terangane Anakku lanang. Oh alah. Anak lanang. Jane anak iki pira? Ya akon-akon ngono lho Tin. Oh ya, diberkahi. Mas gak. ketoke kaya larang sing ngedram karo sing dalam. Jen Larang sing ngedram Iki piagane napa namine? Apa piagane? Waduh. Tunggul Pawenang. Oh, iya gane tunggal. Kanca-kancane Mas Mas Gading. Gading, Oh, walah nggih. nggih. Tak latih ben pengalaman itu lebih penting. Jadi Wah. aja do mikir bayaran. Oh, ayo mulane nganggo tunggul pawenang sing kena dapusi kok ya. Ora dihapusi. Lah, Ben pengalamannya itu lebih no lho. alah kuwi gur alasanku. Nek nganggo warga laras jelas pengalamannya wis. Ah betul. Beres. Apa Bener kok bener. iki ya? Bener ngoten niku. Iya toh, Mbah? Nggih, pokoke Regenerasi. Nah, Sesuk kaya aku barang iki nek wis tuwa pensiun iki ganti warga laras ya. Betul. Anak-anak iki sak anak-anakku. betul entek-entek remeng sing gampang diakali. Ngono wae monggo. Lah iya, mulane kuwi. Salah satunya sing penting kuwi. Nah, nggih. Ayo niat nek nganggo warga laras bisa adol pomahan aku. Mosok mayang ora gleleng malah dol-dolan. Iya ning sesuk meneh ya aja telu sindene lah. Mesake telu sewengi wong telu ra ya kene telake do jebol kabeh. Ya ora, wong iki wis Lah iki nek sewengi iki ming totak-totok podhok mongko nek perang saking suwe-suwene nganti sindene kentekan wangsalan Tak bebaske Tin. dibebaske piye? Kesuwen nglekar turu oleh. Oh ngono. Asline aku tak bebaske. Oh iya. Sinden ki ming penting apa nyindeni sing penting-penting wae. Ini kira-kira kesuwen, oh dalange kesuwen tak medun sikik, medun oleh. ora apa-apa. Lah wong iki pepete lasem disindeni malam Minggu ora apa-apa Ora kok. apa-apa. Wis tak bebaske pokoke bengi iki.
Saking kentekan wangsalan yo malam Minggu. Ngono iki sindene kene lasem ora apa-apa. Ora apa-apa, iki wis anak-anakku sing nabuh ming do kurang kendel. Ya kan jenenge wae lagi belajar. Ya ora apa-apa jenenge dalange ya jek belajar toh. Ora mergo blereng karo dalange. Oh, blereng karo dalang. Iki len nutuk ragu-ragu ki mergo karo mikir. Mikire piye? Iki engko kepiye? Oh. Gading wis minder ngedram ora seru. Ngedram kok kaya wong nabuh debok ngene. Sing seru to Le. Kaya liku ngajari. Jane ya wis seru kae. Nih kita tambah siji neh iki lho. Apane sih? Wah. Wah iki ketuane dedengkote ti. Kowe ngarep nekoke sinden cacahe telu tekono kuwi. Iki aku nang kene iki ya mung manut kuwi. Iki ora tambah siji. Iki saka mbecekke rasa. Lah piye, Mbah? Lah mau rasane ra penak saka kono ora wis penak. Oh. Pipis. Oh, pipis. Nggih, Mbak bilang wonten pamundutan lagu menapa? Iki mau ana sing nyuwun iki mau sapa? Leo Leopatra. Leopatra iku nyulintang asmara iki ya dibuka rasane, Mbah. Heeh. Di Slendro Songo aku ngono nek buka celuk ndak kleru meneh. Nggih. Iki ditinting Slendro kok aku ki anggepe kaya Pak Supron. Langsung Celemut cocok Lembut cocok nih bul ya ora. meleset. Iki nyuwun ana sik nyuwun caping gunung, Mbah. Ket biyen nek kuwi ketoke. Caping gunung. Caping gunung. Pun jenglengaken. Jengglengke. Oh nggih. Sik ngendang gak goleke somo. Jepang kono Iki pengendang iki ora ana lerene melu Ya sanggang ngono, sanggange budaya ngono lho. Aku anggere ketemu mesti Vicky. lah iya nang ndi kuwi aku ya ketemune kuwi nang Magelang ya iki, nang Gunung Kidul ya iki. Jane iki rombongane melu ngendi to iki? Ya ngendi sik ngejaki pengendang tobrut ya iki. Tobrut iki. Apa pengendang apa? Tobrut. Tobrut Gendut ngono lho. ngawer. Ngawur. Awake gedhe pengendang tobrut. Ayo. Nggih. Ini suarane cilik. Suara cilik. Suara cilik. Ketoke apa-apane ya cilik kok. Apa cilik? Biasane nek wong lemu ya apa-apane cilik. Ora Mula aku tak kurokke. lah ngapa? Ben ra cilik. Ora tuteng clemong lho. Lah ngapa? Lah Kuru karo wong lemu kuwi ora mergo kokean mangan. Lah piye? Kokean daging. Lah ya bener tak kok kian daging. Yo, bawani Mbak Tatin. Wis jengglengke. Sing seru engko nek kira-kira balungane tugel tak ejoli. Joli apa? Joli apa? Joli pir. Saben bengi Ngono kuwi seneng aku. Kok ora pas ki piye ling jenggleng. Mulane latihane mangkat. Latihan kon mangono latihan kowe ora tau. Ayo sesuk tak anake latihan wis. Ayo arep urung wiwit tak wiwitane men pas. Yen memajang hamong karo janar kuning piye to jane iso ngepaske porang Ah sangel. Wis ra iso. Wis pahit. Angger tak paske kemunggan. maksudnya iki Lek suwe iki mergo le ngepas iku angel. Kaya kuas. biasane iki iso pas ngono lho. Wah. Gayo to ora dolo. Aja dolanan wong gerang sing sing pas lho timbangane nyekengke. Ayo. Kembang lho Pak. Ah piye?
Kembang Kami kembang wae. Lah iya. Kuwi mau kudu kembang apa? Kembang Lambe kok iso berkibar ya. Piye? Iso berkibar. Oh, sesuk nek upacara nyiri. Dikerek ya, Mbak. Heeh. Aku nek dikerek le rao piye? Lah cagak iki ora kayu. Apa? Ya kowe nggo cagak ayo. Sing rusak. Wedan taten saka mburi duwe tenan ya. Endi? Ngapa ta? Kowe kepengin. Ora. Kowe ingin. Ora, Hah? bojoke takon Lah kene wong bojone wae nang kene kok nang ngematne sing lemu, mbok ngematne sing kur-kuru ngono lho. Lah ya nek anane aku ngomong karo kowe kok ora oleh ngomong Kok aku madhep rono kok dimatke. Sing dingetke meng gegermu sing dialamke gegermu. Berarti seneng babakan mburi. Batine gegere kaya blabak mau nih. Kok malah saya dijelaske. Aku meja Nih. makan. Ning aja ngina blabak mau nih. Lah piye, Mbak? Sampean ngulet kuat pirang detik niat. Ngulet. Heeh. Paling ngerong detik. Mane ono detik blabak mau niki bertahun-tahun lho ngulet. Piye? Blabak taun. Blabak mau niki nek ngulet Heeh. kuat pirang-pirang tahun tak nggo lawang iki ngulet pirang-pirang tahun blabak mau. Lah iki paling 5 menit ora kuat ngulet. Ora kuat. Nah melane kuwi aja nyepelekke blabak mau. Melekke ya. Kok padake blabak maoni ya. Ora ya gur kaya. Kaya ya padha wae aku kok dadi perasaanku dadi Ya. ngolet-ngolet ngono. Ya ora muni, wae kok kaya widodari ya udu widodari meng kaya. Kaya. Ayo ta. Kembang wae. Aduh alah kemayune jan. Wis ketularan. Kowe ora umure kok kemayu iki lho. Ya piye ta ya kan ya kudu Nganggo klambi. blabak maoni padake. Labak ae sesuk nang nggonku mengkurep. Yo terus arep ngapa? Tak kei panganan, Yo meja makan. meja makan. Meja makan tak sido makan mamakan meja ya. Wae. Kok sak-sake kok. Kae kok motor ngegas kok larase ya slendro padha kok iki. Pas ya. Jam. Watahan. Guna. Angel kok golek wiyaga uyak-uyakan ngene iki. Heh? Golek wiyaga uyak-uyakan iki angel. Ya ora iki ya pas kok sampean ning ngarani pas. Edian. Sik demung tak jukoke saka Klaten iki. Oh ya. Ipan karo adikku lanang Bayu iki ya wong kene kuwi. Ning sing saka Kalimantan, barang ning saka Jakarta, ning saka Jogja, asli ning saka Semarang. Ngerti ra? Ora. Ora wis ora ngerti aku ya. Ana sing saka Semarang wis tau ning Semarang nggih Bali ora kita ngomahe ya kene. Oh ngono. Piye ta jane iki? Iki sing ndelok pirang-pirang lho Mas. Oke. Kebiak tenan lho. Haus tontonan. Lah nyat wayangan sih lah nek ora ning wayang kodho ngadeg nek iki ora gelem temen. Maksudnya iki biasane iki sing ndelok ki ora pati akeh iki akeh banget sing dodol ya saka tarik-tarik. Ngece aku ki nek mayang sing delok terus e. Apa piye? Wah, kandhani kowe iki mbok waduh ngembe karo aku. Hah? Krungu dalange kikis wan kit jam 09.00 esuk. Wong nonton wis kebak. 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 Ning jam 1 awan ke do mulih. Lah ngapa? Turu nganti esuk. Nang pasar Bantul. Nang pas. Buak. Cek dodol ket esuk. Lah yo jenenge pasar kok ya. Tak kira ndelok le mayang. Wis. Piye, Mbah? Heh?
Piye? Ora piye-piye. Aman? Aman. Aman. Saya suwe saya cepet ya, Mbah. Heeh. Ani mau lan joget klutuk-klutuk ngono ta, Mbah koen. Ana onine muni mak klutuk-klutuk ngono apa? Aku ki gembol selurut semaput. Selurut kok digembal iki? Aku dadak ngomong. Wis curut semak. Iki. Wah ya Wis ora kanggo gawe blas pisan. ku nek dilengo putih. Panas. Oh. Ah, Parian. Harian. Parian. Lagi saka Mbak Ayu. Nggih. Le makemku sithik pon anu Mangan kosek. dipangan sak bitinge cepet. Wih. Kok rapik kata-katane. Iki nek mikir elek banget rupane flora. Ngombe sik ngombe. Ngombe. Tuku pelem ning Kutha Harjo. Walah adohe ngomah apa ya ora ana. Ya cedhak nek adoh ki nang Cilacap kono kok. Adoh meneh nang Jambi. Mugi sedaya warga Bondalem tansah bagya mulya. Amin. Alhamdulillah. Ayo So nduk. apik le Parian. Orisar tuku apa? Risa, Yo. Nduk, Risa, Nduk. Jan. Nek iki nek dijejerke jan iso padha kabeh setara. Apa nih? Ora ana sing maju mundur dadi Sarata ngono lho. Apa? Harus Saka kono padha. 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 Oh. Nek burine papak burine. Burine papa. Burine Papa. Gawe nduk. Oh nggih. Ngarepe. Wah rasa dirembuk. Ayo. Lah ngapa wong mburi ya dirembuk? Aku cetha kok ndak dirembuk. Ayo. Sing ngarepe ya beda-beda. Tuku apem. Weh, Tuku apem. seneng aku sapem. Enak to, Mas? Enak tenan. Sing rada gosong. Oh, sik rada gosong-gosonge jos. Piye rasane? Ya legi-legi ngono kae lho. Legi apa pahit mung gosong kok. Ya semu pahit barang. Ndak kalu ya kersa apem. Aku ki mentah kowe arep. Entar kok arep ki apem menung dadi kok Kawula arep mah. lho. Apa? Ajer ya nek mentah. Lah jenenge udu apem. Apa? Aku rak muni apem to iki mau. Heeh. Apem mentah kowe arep. Lah nek apem mentah jladran jenenge ya udu apem, ya apem kuwi kok sing tak senengi. Ya gurtekne isik mentah, sing isik putih, Oh, rada kuning. ngoten. Mboten sing gosong kados Mas Kesar. Wah, gaber-gaber aku nek mangan kuwi. Alot ya, Mbah. Ora. Oh, apa mau alot to, Tin? Lah nek sing terlalu Ya ora. aku tahu ngerti lho. Apem alot. Apem ki udu, apem ki ora alot. Lho, nek sing le anu le goreng wingi terus di Gorengan. tangan saiki wingi le nyuwel alot. Atos. Iki diane dalange kepiye to? Gemari Pak Ketara Harjo. Gemah ripah loloh keturahan. Ana loloh bareng iki. Iki tak gawe ben lucu. Loh jinawi. Gemari Pak lo Jumai itu Ketara Harjo. Kemari pah loh piye? Ayo mu. Ayo. Kok mau is apa? Cimu. Tak kira mok wadah. Ora. Aku gede nih. Ayo, apa? Wah, mripate diketep-ketep. Edian tenan. Dandanan malam ini Cimu tercantik. Anissa Hawidah. Yo antak tita yo. Hah, Catita. Catita. Kok muk piye? Oh, Cacita unicorn. Kok nganggo unicorn barang? Ayo teh kono kuwi. Unicorn ki jarang ki. Heeh. Kan mengkal-mengkal. Oh, aku pengen delok iki le mengkal Ko. piye. Mengko. Iyap. Yo. Jangane asem. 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 Asem ora asem. Lah dawane ngisor iki dadi asem. Sesuk dioperasi plastikmu. Aja to. Bener. Iki keluwian kok ya. Ngoten, Mbak. Wah bener. Jebule wis wayu Hitungan. 9 10. Mengko metune
Dadi tuku. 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 Mugi oleh akeh. Mugi warga mbon dalem lancar rezekine. Amin. Amin. Giliraku. Ya. Yutu kinem. Yutu kinem. Nyugi asbes. Wedan. Cek kuat ya. Mugi warga bon dalem ya sing pegawe ya sing buruh sing karyawan petani bakul kabeh sukses. Oh, kabeh direngkuh. Ha iya. Wong parikan long lalik wis cukup wong pirang-pirang kecamatan. Kecamatan. Terus ke? Panas udan haleng-haleng caping gunung Jola-jola iki dijaluk karo penabuh kok. Ora neng Penabuh ki otomatis ki jola-joli wong wis nadane jola-joli. Ngono dotune tekek lorek. saniki pun mboten tekek. Apa? Nyindir tatin. Loh, kok nyindir aku apa? Lah niki arep ayu mlongono tatone tekek kene iki marep medun. Lalang melompat betrek kecemplung jugangan. Aku tahu duwe bojo ayu, bola-bali ilang. Beno bojo elek sing penting pinter golek utangan. Wis elek, pinter golek utangan. Wis jan. Ilang-ilang. Ngono kuwi lak sing dadi karepku. Monggo pun lajengaken. Piye mau dinteni kok malah. Dinteni aku ki nganti Magur kelametan wae. Duwe lambe kok. Bal-balan menang siji ketimbang dolan ayo do ngaji. Sugeng dalu katur para pamirsa ingkang sampun kersa rawuh dalu menika monggo dulur sami-sami ndedonga mugi tansah pinaringan kalih sambeka nuwun sewu bapak saha ibu ingkang sampun kersa rawuh dalu-dalu monggo dulur sami mesem saha guyu supados kebon dalem tansah rahayu nuwun sewu wonten bapak dewan tangine esuk ora kena tangi awan gendang budal lan jujuk nenggon gawean mikirke uripe masyarakat supaya mapan sugeng dalu bapak lurah ngarahke rakyat mesti lurus dan terarah karo masyarakat gede cilik ramah tamah contone desa kene dadi kemaripan nuwun sewu bapak wakil bupati le nyambut gawe ra kenal awan bengi karo masyarakat yakin wis gemati piyayine jujur yakin ra kersa koro
korupsi. Kini ora piyai cerdas angel parikan ngene iki. Iya. Lah rasa ngalem wis gak sak-sake, Mbak. Ayo tenan Mbah aku ki sinau terus kaya Mbah Waluya aku Pak rumasaku kok angel banget nek golek kata-kata. Angel ya kepiye carane men ora angel nggudi. Nggih ngaten. Piye? Menika melih napa sampun? Nggih, niki sing ngaturke urung rampung. Urung rampung, Pak. Wonten ngarsanipun Bapak Dukuh. Pak Dugo. Pancene esuk ra kangelan gawe lawuh. Wong wis dipunjung kono kene nggone wonge wuh ning jam 5 sore biasane mumet golek butuh. Biasane ngono. Jane Pak Dukuh. Pak Dugo. Ah, Pak Dugo ngendi? nuwun sewu. Pak Dukuh. Nggonamu. Nggono aku nek kene ya ora. Ora beda. Nggih. Lah nek ngono kepiye nek sak jagungan iki 100, sak jagungan 100, sak pedukuhan sing wong 10, ya ora jumlah kok arep panen murang-murang hektar ora gelem. Lah iya. Monggo wingi sasine sasi besar iki akeh wong do sepitan akeh wong do Monggo Inggris mantenan. nganggo dus kae kudu 100. Nek 30 ya isin 50 ya ming umum. Angger nganggo dus ke 100, mongko sedina ki 10 dus. 1 juta. Sedina. Lah nek aku dadi dukuh ora tak pangan kok kunjungan kuwi. Lah kok ora dipangan? Sesuk nek jagung tak gawa tak balekke. Jamur mangan. Ya ora. Ya men tak balekke sapa sing akon munjung nyo 50 ngono wis. Ning ya pancen abot dadi bapakne wong pedukuhan. Paling abot sing dadi juga Pak RT. Pak RT. Kudu iso nentremke lingkungane. Mesti RT ngerkoso nyambut gawe mongko RT rong karuan pira bayarane. Biasane ngono. Ngono kuwi sing jenenge RT ya wis mau lah contoh mbak pemerintahan yang paling depan. Paling depan. Ngono kuwi dadi apa-apa. Nuwun sewu Bapak sing ngagem kopiah. Langgah jumeneng nek pasawang katon gagah karo sanak dulur basane ramatama tak dongake rezeki lancar mongko barokah. Amin. Nah, Ki lenggah ya Pak polisi ya lenggah, Mbah. Kebone Pak polisi. Pak polisi. Abot meneng ngono dadi Pak polisi eling nyambut gawe tenan lak kudu ngati-ati karo masyarakat yakin kudu mengayomi nguyak-uyak penjahat karo wong sing padha judi. Ah, jos. Pak tentara ya go rawuh. Lho kok sak gelem dhewe to. Piye Pak tentara ya lenggah ya. Ngene ora ditembangke sniper sampean. Diakam. Ya kampah 7. Abot meneng ngono sing dadi tentara badan harus sehat juga kuat manggul senjata rela pisah anak saudara dengan keluarga itu semua demi membela nusa dan bangsa. Wayangan iki uga aspirasi Bapak Dewan. Pak Dewan ya lenggah. Wis mau Pak Dewan mau Wis apa? wis lah sampean iki kok apa dujane Bapak Burung. Mau kan nganggo musik, Ora nganggo musik. Iki sing ora nganggo. Lah iki ya nganggo aja dimusiki lur. Menang wae. Kok ndak darani urung, aja dimusiki. Abot meneh sing dadi anggota dewan, atangine kudu esuk ora tengno aran-aran. Kek ndang budal njujuk nang nggon gawean, mikirke masyarakat supaya uripe mapan. Wis, Dok. Iki jelas nek nganggo musik, ketok ora usah dimusiki dadi ki men drone. Iki tak bola-balik. Iki nek ora ana penonton, mesti sepi. Ya ora usah apa-apa nek arep ora ana penonton ki dalang kok. Piye? Mesti sepi ya sareng nyengkuyung sapa penonton ya di Kayak tembang. tembangke. Abot meneh ngono sing dadi penonton sing ana kene kabeh ora lanang ora wadon. Dadi bahan sih iki. Tegese iki ya lanang wadon. Ling golek papan mestine kudu maton supaya le mirsani wayang supaya katon. Sip. Andane. Anu. Apa neh? Iki mau kan nang kono diparkiri to. Tukang parkir. Ah, ngono iki aneh penjalukmu iki. Lah piye? Lah aku mau ya diparkir nang kono lho. Abot meneh ngono sing tukang parkir motor sing ra pernah mesti dituntun minggir. Sing duwe ora perlu kuwatir sebab mau wis ana sing jaga parkir. Ya, Terus apa neh, Din? Pinter iki ya. Ha iki nek penonton ngejak anak terus ora ana sing dodol dolanan. Kaya kae mesti anake rewel. Sing mau dodolan. Dodolan. Lek jelaske piye?
Lah ya wis kepiye? Ya, Sing gawa anak mongko ora ana wong dodolan-dolanan ngono kok piye? pasti tiga wong dodol iki lho. Dodol iki lho, Mbak. Tiga sing dodol-dodol nang Aku kene. tak Sing Sing bakul. bakul. Apa meneh ngono sing dadi bakul nek ora ana mobil kudu wani mikul. Le dodol beres ora kena ngibul bati sithik akeh suwe-suwe iso kumpul. Oh ya pinter tenan. Wis pe. Hah? Kae mobil sing ngangong-ngangong e. Kae ngono mobil sing lagi urip. Lah ya wis ben ngono kuwi lah. Maksud iki ngene lho. Ya kok Tiga- barang-barang kok tok ura ya jeblok ndasku lemu aneh. Saiki dalang. Saiki dalange karang anu ora rong tau ditembangke to, mesakake saiki Aku coba ditembangno, tembangno, Mbak. tembangno. Kan sing ngersake sing sae napa sing elek? Sing nek sing apik pira sing elek pira? Aku ora nggawa sing apik. Berarti sing elek. Sing elek ya ketinggalan. Terus Sing sedengan ya sing sedengan. Ya sedengan. Nganggo mikir lah gur sedengan. Pikir, Mbak. Paling abot jarene sing dadi dalang. Kancane nggon peteng piyambake lenggah nang nggon padang. Padang. Sing arepe kelir karo wayang. Tak dongake sampean sesuk dadi dalang kondang. Min. min ngono. Sip. Dan- Wis, Dalang tanpa wiyaga ora mlaku. Sing ngakon sapa dalang ora nganggo wiyaga. Lah ya nek ora diengko yagaku do lunga ora ditembangke aku kacau. Halah kan rewele. Diloni pisane rewele ra elok-elok. Ha ya mumpung ketemu kok ya. Iki mono jenenge wiyaga. Sopan santun kudu dijaga. Mesti dhisik anggone teka ngelingi sing digelar iki budaya Jawa. Oh. Sing iki sing telu iki Ayo Tin. Bang nganti enyor Tin. Iki mono jenenge sinden, Sinden. ora sah wedi arep budal ijen. Karo kanca ora perlu padha iren supaya ora nimbulke ati sentimen. iki instrumene kan jenenge dhewe-dhewe, ana gender, ana rebab, ana Ah, kowe dijlentrehke. Gamelan sak pangkon iki. kae ana gong, ana kenong, ngono iki lho, ana kendang. Ngapa kok dicekeli sirahe? Ndas kuwi sik iki. Ya isih. Masa ilang? Tak kira mlenyok ngono. Bocor jirah kok bocor. Ndas kuwi sik iki. Ndas ki nang sirah, kuwi ki nang dhuwur kok tekan ngisor-ngisor barang. Lah nek tangan iki manggone ngendi? Hah? Tangan. Kuwe. Ah tabuhe. Ha wis mono kae. Iki mono jenenge gambang, wilahe dijejer supaya lenabuh gampang. Lenabuh sila ora kena jegang, lenabuh kerep ora kena arang-arang. Apa ana nabuh gampang kok ming krung. Krung mesti krung. Mbak api ya? Kita beda-beda. Beda-beda. Kae mono jenenge saron. Saron. Lenabuh iso banter juga iso alon. Nggo ngiringi gendeng utawa playon nute wis genah ora perlu dadak takon. Oh iya. Dadak takon. Oh iya. Sing cilik kae jenenge peking. Peking. Lenabuh kudu sila ora kena karo jengking. Ayo wagu. Sopan. Lah iya. Ana wong nabuh kok ngene iki ya ora. Ora sopan ya Tin. Wis sopan ra Tin. Apa ta? Lenabuh tabuhe jejeg ra kena miring. Nek ditabuh unine keling-keling. Keling-keling. Ayo kuwi jenenge kabeh iki kena digarap. Nek garap semen iki nganti esuk kowe ora sida wayangan kowe. Sisi meneh aku. Jineh Tin. Suling-suling. Ora nang suling. Ana sulinge ndelik. Ana meneh jenenge suling. Heeh. Sing digawe saka pring sing wis garing. Le nyebul iso jejeg iso miring ning kudu kerep kemundak sulinge kecik. Monggo. Apa meneh iki ketemu dalang keswan iku le njaluk mesti neko-neko. Aku 3 minggu yo ngadem panas awakku. Mikir ku. Karo jaman mikir mobil arep diplayokke iki mikir ndi? Jaman mobil arep diplayok. Aku nek kelingan ke jan asem tenan. Aku lho mbak kayak penyelamate. Hah penyelamat apa? Ono tak. Seprene ya ora dibayar telung dino. Ngono iki malah padha wae.
Lemah wis tak tuku kok didol meneh rak ya cilaka. Jenenge kuwi kok rezekine mundak malah. Ah, mundak apa nyatane ya mlesek ngono kok. Nyatane ya tetep dadi dagelan yo. Lah ya nek dadi wali kota lho ya. Lah ya malah nek wis dadi wali murid kok. Wah, lah penting. Ayo. Nadyan, ayo. Sampun Lanjut, sampun. Lanjut. Oh iya. Lanjut kesuwen. Iya. Oh. Malah kerupuk njaluk perahu layar. Mangko. Nadyan wadan syarat Ya saudara kita saiki penari latar WA Mbah. Napa? Ya ana pamundutan ku fragmen. Alah wong iki urung rampung kok wis ana. Oh iya aku ya ngabari sikit tak kon persiapane. Sedulur-sedulur saudara kita yang tresno budaya. Nggih. Sing ngarep iki tari sendok. Tari sendok. Terus kae iki bunga kepala. Bunga kepala piye? Nah ya kembange nang nggon sirah. Oh, terus Terus kae nang penari mangku wanita nanging priya. Ngono wae ben kesel sawengi ngono wis. lah ya le omongan rada suwe ben kecil. Matur nuwun Sendok nggih. Sesuk saya oke kayak penari entrong. Monggo. Nggih malam hari ini juga di streaming nggih Mas. Streaming Nggih, channel menika Dalang Seno. channel Dalang Seno. Oh nggih, salam-salam tinggo sedulur-sedulur pamirsa sing nang dalem. Nggih. Saya ora sempat mirsani rene. Sing penting lewat HP siji syarate duwe HP. Sing ping pindho ana kuotane. Sing ping telu ditonton. Arep duwe HP nek kuotane ora ditonton memang kurep HP-ne gitu. Lah ya. Wis karo sing duwe mripat yo mbah nonton. Wah, ya ora mesti gene payake duwe ora iso nonton. Iya ya. Mripat. Ya. Payek. Payake apa iso? Ayo mripat. Lanjut. Nggih. Sekar bisa Yuk.
bocah do trampil. Sing tak gumun iki sik ngendang kuwi lho. Lah piye? Lemune kaya ngono ning mingset. Langsung Langsung. Hebat tenan. Pinter kok ya wis. Terampil trenggiling ya. Lah, trenggingas. Mau cah bagus-bagus kok padane trenggiling. Ya kan kuwi kaya meh-meh nek glundung ngene lek ya pas. Kae nek dilengi temu apa? Apa? Dilengi temu repot cah kuwi. Piye? Nek dilengi temu angel. Oh nek dijaka tengu. Di mikroskop. Yo, Mbak. Sekar bisa kawan gunangan desa. Nggih, menika sampun caping gunung nggih. Iki kok ya rungono pamundutan liyane apa? Pun mboten sah ngopeni pamundutan. Ya dine ana sik nyuwun ya, Mbah. Mungkin nek wonten nggih dicaosi. Iki fragmene nggo engko, Mbah. Lah nggih mangke mau nek pun Iki ngaturke Lah menika kan wonten pamflet nggih wonten Bu Ayu. Bu Ayu. Iya. Wah, aku cilaka aku. Lah ngapa? Iki kok aku diketutke pamlet bintang tamu apa, Pak? Terus? Sesuk aku tetep bayare luwih lah ora ya kacau to aku. Ya ora apa-apa jenenge wong ngenehi bojone lho. Jenenge nek ngenehi ibarate ya Mas, ngenehi wong liya kuwi 10.000, 10.000, ngenehi bojone kuwi 1.000 luwih akeh berkah ngenehi bojone 1.000. Waduh, aku kamangka kerem kei wong liya luwih saka bojoku kowe. Ya kuwi mulane bojomu kerep ana kei, dadi kowe ben rezekine lancar ngono lho Mas. nek kuwi bener. Lah piye nggih, Pak? Lah gek bojoku ya udu sedulur lho. Udu Mbak Ayu, udu Adi, udu sedulur. Nah. Lah kok lara njaluk bojo nyontekke, turanti beras sambat bojo, gas entek nyambat bojo, terus listrik muni nyambat bojo. Lah bojo ki udu sedulur lho kok apa-apa njaluk iki kepiye to? Gur bojo lho udu sedulur. Bojoe malah luwih saka sedulur karo liyane. Oh nek ngono sesuk tak bali kaya wingi uni. Lah terang tuasno ya kaya kowe mau kuwi. Kula Senengane nonton ngenehi aku. wong, ya. Menika Mbak Ayu dipun jumenengaken. Mbak Ayu jumenengke. Ayo Nduk, kayu ngene. Lah iya iki slendro. Arep Rasa piye? disepoti. Oh, tak kira arep celuk. Lho iki dicopot sikik. Nah. Wah. Jarike anyar ya. Anyar e. Ya aja di ngono kuwi, Fik. Kowe iki ya padha-padha. Kadeng ya. Oh, gading kurang ajar kok gading. Mbok ora ngono ibumu to, Dik? Caper aku apa piye Mas Gading? Kono, ro gading kono. Ya ya jelas milih gading jek enom, jek rasa. Heeh, sugih kono. Apa nek duwe bojo gur kon ngangkat watu kok sik rasa. Maksudnya nek iki kan cara sawangane wae wis beda ngono lho. Gandeng iki gandeng piyayine kalem. Heeh. Dilokke kepiye gur meneng wae gur kedap-kedap sak karepmu. Lah piye ya? Nggih sugeng dalu Mbak Ayu. Nggih, sugeng dalu Mbak Nggih, Tati. menika minangkani pamundutan nek mbok menawi wonten pamundutanipun menapa? Menapa Pak Dalang? Belum ada pamundutan iki. Oh, belum ada. Ya ngaturke lagu sing judule Sak Senengmu. Mau ana gubuk asmara ora lintang asmara? Lintang asmara gubuk asmara. Jare Lintang Asmara diselirani sapa kuwi mau. Pak Leo. Nah, Oh, engko Pak Leo. Kan salah satunya. Iku nggo gara-gara Pak Leo ki nggo gara-gara Oh. ndang Bali engko. oh Ya, ya. siap. Oh, ya. Ya aja ditembangke kuwi engko ndak legelo. Arep nembang apa? Nduk, Lah Cahayu. napa? Monggo Bapak Ibu ajeng ngersake lagu napa Bapak Ibu? Lha Nah, wong. tak tenan to. Nek taren mesti ana single kok ning Bukit Asmara ana single melom. Lah ya nek apa ana sing njaluk lagu ngono lho. Ah, iya. Kuwi mau ana sing GBSM. Gubuk asmara. Gubuk asmara mawon nggih. Gubuk asmara. Ya. Nggih. Mumpung slendro. Monggo minangkani pamundutan. Langsung napa Dibawani no. Ana sik duwe lho. Iki biyen sebutane Tatin iki Tatin gubuk asmara ya. Ora ya du aku mbiyen awal-awal. Sapa? sapa? Mbak Ika. Ika apa? Oh iya.
Tatin ki lewong. Mbak Tatin ki lewong ya. Ada nganu nek Tatin ki lewong ning kondange Tatin ki ya gubuk asmara ning Tatin kondange ya nyopet ngono bareng. Ya Tatin iso nang gubuk. Oh iya wis ya wis kono do menilai dhewe-dhewe nek Mbak Ayu kondange apa, Mbak Oriza kondange apa, Mbak Catita iki kondange apa ngono wis lagune iki kesenengane dhewe-dhewe ya kena ngono. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur lingsem yen ke mutan Padha tenan pawakane. Piye? Seneng. apa Ora ya. Saiki wis beda. Piye? apa aku padha Mbak Tatin kan apa Ya undang-undi 11 12. Biasane iki anu, iki kan rodok padha, saiki luwih cilik iki, mergo iki wis dhiyek. Tak Iya. siksa soalnya. Tak siksa piye ta ngawur. Ora tahu tak kayani. Ya wis dosa. dosa Wedok iso golek dhewe kok njaluk wong lanang. Jane kowe mbiyen kok gelem to dadi bojone kowe iki to yuk yuk. mbok di apa ya Apa arep Beh. di pelet ya wis Kak, Lah janjine Keswan biyen ganti Keswan. Ki Keswan iki biyen ngene kaya dadi bojoku ki tak ujo. Sandang pangan golek dhewe. aku main Python. malah diujo ngono to. kapusan kok jane iki Wis mbok sik apik. Wis anak-anak siji kok agi omong. lha ya jane iki terpendam ngono lho Terpendam kayak trukul ngono. lelampahan Ini cocok lo ragu ini cocok ya Heeh. Cocok tenan. Ketrek terus. Lah piye? lagune iki cocok Ana iki. sejarahe to? Oh sejarahe Sejarahe tenan. piye? Oh tenan kondang Wian Oh, mergo lagu iki apa? lagu-lagu iki terus sekolah Oh, sekolah. Wong ya Pinter. kuwi mah cek bapake polisi ning kena masalah ro polisi ya iki wis to yuk. apa kes Ora sopan to wis we. lho ngono yang undang aku yuk biasane Yo nek nang ngono ki nek nang biasane ning omah iki mama Mama aleman. Ngono celuk mama. Wangune iki ya Mama Oris. Ya wangun. Mama apa Siapa? Oris ki Oris ki sapa? sapa Oris ya. yang arep sekolah nih apa piye wae Pak Wis kapok. Sekolahke wae ben Tenang. pinter yuk. Ojo. sekolah 2 tahun setengah ra pinter-pinter malah Ben. Nerang cara ngono ku ya angel tak tak bojo. Malah Kang. Prihatin ki werna-werna ana sing kungkum, ana sing mertapa nandi-nandi. Aku ya prihatin ku lakune ngono ku ya undu-unduane ya kaya ngene. nek ning kono iki ora prihatin. Hah? Apa? Ya mergo kekethok kuwi mau. Jenenge lelakon wajibe dilakon. Dilakoni biyen. Jagung bakarane. Heeh, tanggung perkarane. Yen tatine nili aku nangis. Oh, kaya biyen tak iki. peluk-peluk oe. Tenanan lho. Peluk tenan apa piye Ora, ning maksudnya kan biyen aku kan karo kae plek to, dadi ini kanca plek iki masih kanca kentel-kentel ra to, Mas? Ya, kok gumantung. ya gumantung Maksudnya iki biyen kan kancan akrab ngono lho. Oh. Lah kok ana kabar kring ngono to. heeh kring Wis tak karepmu, tok babar wirang ora apa-apa. Lah salah jenengan yang anu kok ya lho iki ki termasuk cerita lho ya Kena nggo cerita anak heeh nggo cerita anak putu Nek menawet iki nggo lakon wayang. Lakone apa, Mbak? lakone apa yo Lah ya sekolah ora lulus-lulus malah saya Kunjara Karna.
Lah kuwi tak tileki nang kono iki kok jebulane iki kok encermimih banget to iki. Elik mambu to. Dek jenggote tekan ngendi-ngendi. Ora jenggote. Mas nang kene ra ono tukang cukur po ya Mas. Aku ngono kok nganti tukul kabeh nek ya aku mesakake to biasane nang jaba gleleng sapa-sapa ditantang basa nang kono tak tileki kok malah Nyermimih. nyelemi banget. Iteng, Iteng jan kuru Kulo ya. jan kaya tengkorak kae lho mbiyen iki. Sing apa sing do nonton mirsani ngene iki aja sekali-kali urusan roh hukum. Repot. Wis cukup dalange wae ya. Wis. Cukup dalange wae. Lah ning kan kono kan yo tak tangisi to Mas. Tangisi ya kowe ora ninggali apa-apa. Lah karepe yo. Karepe iki pira? Nah, le nangisi ra mergo trenyuh kok. Lah ngapa? Mergo ndek kurangan kowe gek kapan le nyaur Ora ya, Mbah. Ora to. Biyen jenggote tekan endi, Tin? Tekan ngendi-ngendi tekan kene barang. Kowe kudune ya tegel, kowe kudune ora tegel njuk mara meneh. Lah ngapa? Ya nggawa oncar apa ana nggo mrongot. Ayo brongot sak raiku, Mbah. Ning nang kono tetep dalang kok ya. Dalang aku ya. Gleleng ya. Pake Gading Mas Eno kuwi. Nyokis nyo jatahmu yoga. Aku nang kono tetep digaji ya. Alhamdulillah to nek ora kowe ora. Alhamdulillah mlumpuk wayang iki. Mlumpuk wayang. Kowe iki ya sebagian duitku to iki. Ora tau nganggo duitmu aku. Main-main apa melu arep apa-apa adi. Lah kan semenjak karo kan duwe wayang akeh. Ya ora asline kok wis suwe ora ngono. Ya kentekan ukara ngono kuwi senengane kok. Senengane cok mukir lho sesuk nek wayang iki kowe melu urun, nek arep mayang nang Cilaka Gundel Durna iki kumen. Iki mole njukuk wayange tak penitine aja seru-seru ngomong ndak anakku tangi. Rampokan iso anu dikum banyu ya anakku wah. Yo. Lelampahan kang wuri tresna tulus nadyan hingku buk Yo Mbak Ayu. Ayo Mbak Tatin kok dhewe piye? Ya aku wis ngadeket mau iki. Lah aku mewong telu lho. Oh iya. Mbah Walu yo ayo Mbah Walu yo nyambut gawe ora linggo wae yo. Ayo. Iya Mbak aku dewangi ngono lho. Lho ana biduan loro iki ayo. Nganti kaya babat kon ngewangi kowe yo. Yo. Yen lewat aku kelingan kupu kae biyen tak gelere. Oke, tambahi Mas volumene. Oke kontrol. Ning cagak gabak tulisan warna aku ada kasih sayang. Monggo Mbak Tatin. Jenenge gubuk asmara. Biyen kae tak gantung tresno. Tanpa mental, tanpa pasrah, buat asmara. Gubuk kae. Digarap apa keroncongan penak ya Mbah. Iya. Ora kok sampeyan lemes sih ngopo ya Mbah? Lah keroncong lho metu. Yo, ngono kan dadi rock niki ya. Keroncong ya iya. Catatan sak Hah? Oh, hah?
piye Mas? Iya, iya. Ya, ya, ya. Ya, ya, ya. Pamundutan Prahmen Ketoprak. Lah kan Mbak Tatin Mbah Walu ya toh? Iki tak goleke cerita Minak Jinggo. Terus ayo waito puyengan. 11-12. 11-12. Karo iki jane cocok. Ora aku iki Prahmen oke mah mati kutu aku. Lah apa? Wale nira elek banget. Yo jebanget ngono kok sampean kok yo. Ya Mbah. Waito puyengan Nganggo dayun ora Mbah? Lah yo nganggo nek jeneng Minak Jinggo ki nganggo dayun. Kayak ana ketoprak lho Mbah. Endi? Ha iki Kang Darman kuwi. Oh, anu ketoprak jos kuwi. Dapuk dayun. Ya terserah jenengan nek aku sing dapuk kuwi takoni bayar apa ngono ra cilaka. Kene bukan ngadeg. Wah, le wangsulan tegas ngadeg. Aku wedi karo kuwi. Monggo nyuwun pangapunten mboten teges ngisalaken pakurmatan dapukane dayun, monggo. Nggih, double pokoke men ra tembus. Kacamatane dienggo engko nabrak apa-apa. Ya nek nabrak sing nek ngidak-idak pacitan, monggo. Kayak nganggo mike cimuk kae. Iki. Ora mek ya piye engko? Ora nganggo mik wae, Cek. Waito puyengan Minak Jinggo dayun iki jos. Nggih. Aku mburi, Mbah. Monggo. Mriki mburi ra apa-apa men ra mambu bensin mburi ngono. Yo. Dimulai. Turuk, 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 turuk. Tuk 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 tuk. Ayo, Mbah.
disiarke, Mbah. Nuwun para sutresna budaya Jawi. Sugeng dalu, sugeng pamanggihan kalian keluarga Ketoprak Mataram Sepi Budaya. Wonten ing dalu menika badhe ngaturaken setunggaling fragmen kanthi mawa ira-iran pinak jingga kayuyut. Dene para paraga ing badhe ngayut kewajiban wonten ing dalu menika dayun katindakaken dening sedherek Nganusu. takoni wae. Inggih pun asta dening sedherek Sudarman. Dene waita katindakaken dening Dena Ayu. Patin Titot. Kapatah dados puyeng. Minak singgo wonten ing dalu menika katindakaken dening sedherek Rudi Waluyo. Sapa? Kok dadak aku Rudi? Alah yo men ngono. Waluyo. Malah. Monggo sugeng amirsani, menawi panjenengan mboten mirsani. Yakin panjenengan badhe gelo. Ora yakin, Mbah. Menawi panjenengan mboten gelo, kula sak kanca sing gelo. Sugeng mirsani ngantos dumugi purnaning lampan wening dalu menika. Nuwun. Nuwun. Kentrongan. Tuk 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 tuk. Nduk wong ayu. Piye Mbak Yu? Engko sithik kowe metu engko sithik. Ana suara apa to Mbak Jan. Yu? Dayun ora ciut, siut. Ciut ki ndek sapa ciut? Ora ono. Kok kabeh. Dayune iki engko sithik. Ngene lho Nduk Cahayu iki awak dhewe iki wis suwe nanggon apa ibarate manggon nanggone Kanjeng Adipati Minak Jingga. Cuk, suwe-suwe kok keteke kok kaya arep seneng karo awak dhewe mongko iki kaya ngono kok ya ade areng ladeni rak ya ora mungkin to ya. Aku mau Mbak Yu wong kaya ngono wis ora apik babar blas. Ora masuk ya. Ora masuk. Siut. Ngene iki lho siut ora ciut. Siut setut rekatak jemblem. Dayun bapak netol kiem. Siat ciut ki wong. Kula lurae. Tangune. Aja banter-banter kuping kubengeng. Kaya adate krungu bledek mboten kaget. Aku kepengin ketemu calon gerawaku. Siap. Kowe Lin Mas apa Dayun? Dayun urae. Ngene lho, Yun. Inggih. Garwaku sing neng kene lagi calon iki wis tak apa jenenge? Kurungi. Wis tak embu. 3 tahun suwene kok angger tak tari ora gelem ngladeni, kecewa rasane ngatiku. Mulane aku saiki kepengin kepethuk karo garwaku. Tulung wae to piyungan. Puyengan. Iya cok lewat piyungan. Bukaan lawange wong ayu. Bukaan kono Nduk. Mbok kowe wae to Mbak Mbak wae sing tak silek manut karo wong tuwa cepet. Kowe wae sing ngerti kancinge. Lah ya awakmu sing duri lho, lawange kancane Alah dhuwur. alasan mongko nek kepethuk aku ndak aku malah saya gila. Nah cepet. Lah ya jaba meneh aku tuh Teko buka lawang kek. Ngeyel lho. mangga. Endi suarane lawang kok ora ana? Ceklek. Ngek ngono. Nek buka lawang ki Kaya lek Saking tuweke pintune nyek. bunyi. Heeh. Aduh, salon garwaku Dayun bapak netul. kula lurae. Sandale digawa ngidul. Pun keri teng kidul e. Ora ngono. Nggih. Bakal iso kumpul wong ayu iki. Siap. Kanjeng Adipati. Nggih, Wong Ayu. Jenengan wonten perlu menapa kok rawuh mriki? Kok ngentut. Apa mambu? Mongko memang ses ngono. Asem. Kowe wae to puyengan
Kowe nang kene dadi tanggung jawabku mergo kowe calon garwaku. Mula saiki titi wancine kowe ngladeni Akiyu. Mbak Yu, niki pripun to? Kok kowe omongane dadi kaya melu minak jinggo. Oh iya. Rasane bindeng. Oh iya. Kesel lho. Mbak Yu, niki pripun Mbak Yu? Kanjeng Adipati minak jinggo. Kepiye wong Iki menak gawa bulan pope kok wiwi. Seneng aku ndelok we. Ebo. iki Dayun Walah Dayon. tak gawe kuru. Kajenge napa? Mimi. Menenteng. Menenteng. Panjenengan langgih wau sampun kula adosi daharan kalian unjukan to. Kok napa tesih kirang napa pripun? Kudu kuwi. Kedap to panjenengan wonten mriku mawon kula menika tasih krungu. Nek panjenengan ngendika mboten sah nyedak-nyedak wonten. Jenengan kenging ayam napa pripun to, Ndara? Aku ki wis kapang karo seliramu wong ayu. Mula manut ladenono 5 menit. 5 menit wae wong. 5 menit, 5 Kok menit. ming 5 menit? Kepiye Dayun? Kula diomani. Kowe kurang ajar. Aja kuwatir. Kae mburi ki ana wedhus. Niku mangke nek jenengan geblepek pripun semono gedene. Ora apa-apa, aku wis kulino. Panjenengan menika mbok ampun nganten to Kanjeng Adipati. Lah ngopo wong ayu? Sekedap panjenengan menika kepingin garwa kula kalian adik kula menika. Heeh. Nanging kula menika dereng duwe rasa tukul tresna kalian panjenengan menika lho. Mula tak tandurane gek men trukul wong ayu. Ki ampun ngenten nek jenenge tresna menika mboten saged dipeksa. Dipeksa karo ora ki rasane padha wae. Kok riyen to, mengke riyen to. Kepala malah penane dipeksa. Wis gek wis ladenono wae Yu. Ya apa ya? Gak kaya ngono. Wong nek Wis kowe ngene kok. Kok nek aku Kuwi wis muntuk-muntuk pi lho Yu. Iki le pincang ki ming sikile. Kuwi lho Yu, wis muntuk-muntuk pi lho Yu. Nek liyane biasa. nganu lho ngeten lho Kanjeng Adipati nek saged menika nek nggih sing seumuran kalian kula sing lemlampah nggih mboten ngenten iki mengke nek ngenten iki nek gadah putra Wis cocok kuwi wis mlakune wis cocok kok. wis cocok piye iki panjenengan mengke nek gadah putra yuk terus mlampahi ngenten niku nek nggih pripun ngenten lho Kowe duwe bojo tuwa ki malah untung. lah kok untung Bola bali leren. nek Ora nyambut gawe terus. nek kula mboten seneng nek sing tuwa ibarat klopo menika nek tuwa kentose gedhi Lah ya kuwi sing apik wong ayu. Ora apa-apa Yu, tuwa ora apa-apa. kowe gelem kok kentos gedhi Penane gede lek. Hah? Nek diingu ki cepet gek les ngono lho ya Yu. kono nek gelem kok nak Tuwa ki malah nek dipuk cepet trukul. Manut wong ayu. Cek kok sik to. Nek panjenengan mboten sah ngenten niku astane ten mriki mawon. Aku ki kepengin seneng karo kowe. Aku ngene iki kuwatir nek ana sing gogrok. Mboten menika dipun dinalani kenceng banget. Dayun bapakne Kula lurae. batune anyar. Kula dobelan. Kowe aja ngridu. Aku arep andum katresnan karo calon grawaku. Kowe turu apa marep rono dhisik. Engko nek rampung tak gugah. Temenan. Kapan aku nek ngomong tahu temen? Wong ayu maju kene. Aku ora arep kepiye-piye. Manut to. Wong loro. Kowe Niki panjenengan kula anu sing adik kula rumiyin nggih menika tesih anu mboten dereng napa jenenge kowe iki manut to. Iki lho iki nek kowe engko gelem kan wong kowe sing lakoni engko duwite nggo aku ngono lho maksude. Lah yo aku entuk apa? Kok germo. Oh, kowe aja kaya ngono. Kowe iki putri sengkeran, putri bengitaku. Dadi wong loro ki padha wae. Kowe kudu ngladeni aku bebarengan wong ayu. Nggih, ning maksud kula niki adik kula riyen kula tak masak nang mburi sik ngono lho. Aku rasah tok masakke. Aku mbok ladeni wis gelem liyane masak karo ngunjuk. Aku wis seneng tok ladeni wong ayu. Mono manut. Kok kaya ngono to lho aku ki? Hah? Dia mau ngilim laku pincak ning nek bubuk ora percaya. Nek bubuk ora. Kene dadi siji. Mah aku. Kok sik ta? Yo, tulung Tengene pripun?
Endi tanganmu? Niki. Ndak kleru ngrauk roti kukus. Roti kukus Kowe bae ya Ayu ya. Wong aku rek piye le bintang sing endi mau sikile? Kok mah kaya semut ora aran abot temen iki. Iki Mlaku lho. kene manusa. Terus kok disuruh ngene. Magelis. Dayun, Kula lurae. kowe kok wani-wani nyekel bok. Nyekel meneh. Lah lek ketemu Yameng niki. Aja arep Kowe aja mutra kethek, apa mutra kesel? nyuk-nyukan. Kene wong ayu. Aduh. Iki aku ora nyekeli apa-apa, gur nyinsing ewiron. Aja kagiet. Yo. Kowe meneng wae rasa bunga-bunga. Nek manut niku rak kepenak. Nek memang iya ngomong muni mah ngono lho ora gur yayu. Mah ngono. Gelem apa ora? Ma. Kowe gelem ora? Mah. Berarti wong loro ki sesuk tak cacahke kalonjono. Kowe padake sapi ngono apa piye? Kene mlaku ngono wae wis krenggosan kok ya arep ngladeni. Iki lek krenggosan gur nek mlaku, nek liyane ora. Kaya nek omongan ki dadak nggo ngene-ngene iki ngono apa piye? Iki pancen sikilku ki sing siji bubulen. Nek gur sikil sing bubulen. Ah liyane Diratake mula sikil ki. Nek silahe ora. Kira ngendi? arep ngopo to jane iki? Kinceng sapa ta? Kok padha. Heh. Wong Arep ngopo? Oh iya. Lah ngopo lho kok? Aku agar gandrang. Gandrung. Kowe iki senengane kok ya ngegol-goli to ya Mbak Yu. Kaget kok yo tak kira ki arep ngopo kok yo. Oh, dadi kagol to ya. Sapa? Lah sapa? Lah sapa? Sapa ya? Sapa wange nara padresna. Ya kok sik. Stop. Ya. Jangan lagi maju ke depan. Oke? Kok sik to iki arep Gone wis nano lho iki. Sarayu Ayo Yu. Iki wis nyedak lho Yu. Ayo Yu. Aja ditema. Aja. Hus. tak rewangi aku ndrodok nang ngarep pawangan. ngarep lawang endi ra ono lawang barang. Kowe pindah tengah kene wong ayu. Kowe mlaku kok muni. Apa? Kowe mlaku rene. Ora arep laku. Lek muni iki gesut kok saking gedene. Apa panjenengan menika mbok ampun ngaten niku lho. Aja mundur-mundur. Yu. Engko nek kowe klumah, aku sing bejo. Nggih mulane panjenengan ampun moyak-oyak ngaten niku. Mulane aja mlayu men ora tak oyak. Lah nek wong kula niku mboten tresna kalian panjenengan. Hati-hati lho Yu ndak krowak Yu. Kowe kudu gelem karo aku, mengkari milih ana loro pilihanmu. Napa? Kowe dadi bojoku, apa aku dadi bojomu? Lah iki jenenge ra ono pilihan. Milih. Aja nyumplak-nyampluk, nek ndemok sing ngalon, nek tok sampluk lara wong ayu. Panjenengan astane ajeng kula kluwik ra genah. Wah, aku mah kesamlo. Mula ngali ya. Dayun, Ndak kula lurae. kowe matur nuwun iso keserempet calon bojoku. Ya matur nuwun lurae pun srempetaken malih. Iki rada repot. Kesrempet. Awas, kowe lungguh ning ati-ati, aja nganti nglungguhi gedang. Kok tak gedang ketemu gedang. Ayo, Omonganmu kok gelut asem. njujuk sing ora genah. Omongane jijik nafsu tenan aku. Darman tak pateni. Pikir
Dayon iki jane oleh ngendi to kuwi Adipati? Iki dayon kepepet. Dayon kok kurang ajar kowe. Manutasan pun jat jarawo. Yo, arep to yo. Kowe lho yo. Iki lho. Gek rono ta yo. Dicegat kabeh. Dayon memani karo aku, he. Kene wong ayu. Ayo yai bareng moge. Keco lho mboten sah ngoyak-oyak ngenten iki. Aku tak kebut iki men pulen. Kok kaya Sego. Wong kok ayune sejagat dinggoni wong loro. Asem. Irungmu cedhak mata. lah iya irung ora cedhak mata ya piye? Cedhak. Gunung Kidul kae ana irung ora cedhak mata. Lah ngendi? Irung Petruk. Niki jenenge irung ya manggone ning kene. Kok gumuceng lho. Apa? Yu munget. Ya? Ayumu banget wong ayu. Ayumu banget kowe dilem kowe. Rung mungir. Hah, apa? Irungmu Oh, banget. aku ngerti yo. Apa? Mbutmu wo. Aja saru. Hah? Ora, rambutmu dawa. Oh, Bener ta yo? Bener ta yo? Ah, bener ngono ki piye kene pe pinter. sumuro. Apa sumura? Suwengmu loro. Wong suwenge nang kene kok le. Aku yang duwe siji lho tinggal kok. Apa kuwi? Limuceng. Apa kuwi yo? Heh? Apa kuwi? Aku rapati. Apa kok lunga? Apa kuwi singkatan apa nek ngono kuwi? Kuwi menyinggung peranakan. Mboten nggih, taline panjenengan menika kenceng. Udu wae. Kanggo. Kuwi ta malah saya banter to yo. Aku nek dong penting ki banter. Panjenengan menika mbok ampun niku. Netra kaca alindri alindri. Remang Kula menika ya kesel ya sumu ya ngelah jenengan ngaten niku carane. Kula ngeleh. Kowe ngelih wae. Aja kuwatir, melu utawa dadi garwane Minak Jinggo, Adipating Blambangan, Mukti Wibawa. Sate. Kowe kepengin sate, mengkari ngawe. Pengen Kowe sate. kepengin lawuh, mengkari dawuh. Kepengin sego mengkari obo, Lah nek kepengin susu. kari mencu. Susu piye? Oh, nembung susu mesti susu. Ora ana kok susu. Lah ya nek panjenengan menika nek jenenge karo wong wedok iki ya sing alon, sing alus. Ngono dadi wong wedok iki ora gila ngono lho. Oh ngono njaluk sing alus wong ayu. Maju kene wong ayu. Kowe tak elus wisan. Tak, kan aku sing maju. Maju gek maca puisi. Ya mah. Kene. Nek jajal maju, jajal. Apa maju? Wong loro kepengin duwe anak pira tak turuti. Wong ya orang gelem kok dadi anak-anak barang lho. Ora wurung nek gelem kowe mesti manak. Anu mesti duwe anak wong ayu. Kula menika mboten remen kalian panjenengan kula mboten tersenau. White temptation. Kira-kira iki anak-anak apa jajal yu nek karo iki jajal. Wong Adipati lho. demak-demak. Kok mboten kersa. Adipati lek
Adipati. Ngundang aja lek. Hah? Mbok Dik. Piye lurae? Waiten trisen jailen saiken kailen. Bahasa Inggris? Kuwi basa Jerman, Kok basa Jerman? Jawane tresna. Kuwi ngene, waiten trisen jailen saiken kailen, witing tresna jalaran saka kulino. Lah, kowe arep muni witing tresna jalan sekolah, weten tresen apa? Men ketok minat jinggo pengalaman. Pegang gila. Dikapake kowe iki. Lah kuwi arep dirogos saka ngisor barang kok. Yo nek logo saka dhuwur iki kepripun? Ya ngono. Ana sing rogos saka dhuwur ya ana. Urung tau rogos saka dhuwur. Wong aku ya jajal. Nek dayun bapak nentul kiem. Apa kowe seneng karo waita puyengan? Banget lurae. Kok ora matur wingi-wingi karo Adipati Minak Jingga? Nek kowe matur wingi-wingi tak tugel gulumu. Napa ta? Lurae mbok panjenengan niku donge wayah. Dasar putra nyona Lendra kene wong ayu Aku wis najuket tau lho yo. tak belani rela mati Aja nganti kena lho yo. Aja nganti kena. Lurae, sik sitok usung idul. kae uyaan gunan ngopo-ngopo Siap, lurae. Kenapa kok kene tua ngomah yo tua kok ya? puyengan Kula lurae. kowe aja sedengan ngerti ora tegese sedengan Apa? yang kok tak ngerti kene Mboten panjenengan niku mbok bubuk mawon sare. wis aku bubuk lek utang iki mergo kelingan awakmu Lah yo nggih sare meleh. engko kelingan meneh Lah nggih sare terus. kelingan terus Kepanjenengan niku yo kan ngapa ben ora ngoyak-oyak enten iki kula niku ajre kalian panjenengan lho. aja meneh kowe ra wedi wong aku enek ngilu wedi dhewe Lah nggih mulane panjenengan menika kudu sadar diri. aku ora semaput Nggih maksudnya kok arep ngapa? arep ngelih tas ku Lah kok dingklok-dingklok. kene Pripun? aku cekelen tanganku wis padha karo diseksek Ning urung cekelan ijak tok. iya wong ayu aja sita Lah ndi iki? telu Wis sitok ngendi? dayun ku aja nyentancan tak antil kowe koyo Panjenengan menika mbok apun. Niki ajeng digawa ten pundi? neng tengah kene ora jero wong ayu Nggih pun ten mriki pun. Puyengan kok malah lungguh kowe iki penak banget iki. Laran. yang Agi mancing. Ora dipancing kena nek aku mayir. dayun pancen kowe iki ketoke sedengan kene lungguh kene wong ayu Aku lungguh. iya Lar muni wong azu-azu wae lho. blambangan ki nek muni bayem basem Dasem. nek muni bayung basung Heeh. Nek wong ayu. cantik kene wong Kok beda? beda nek lenget padha nek bingung ngodonan kene wong ayu Aku ngoten mriki mawon. Lempere tarung. ora apa-apa wong ayu nganti kelapa moda no berantam ning Kanjeng Adipati. kepiye
wong ayu. Kek ngono wae ya tak. Awak dhewe kothoke ngapusi semayani kok kek awak dhewe lunga wae. Heeh ngono wae. Eten lho nganu Kanjeng Adipati panjenengan menika ora nggih nganu kesel gitu. Terus Nggih babagan tresna kula kalian panjenengan meniki mbok bilih menika kula nyuwun wedal rumiyin. Pirang menit, pirang jam, Nggih, pirang anu benjang sonten. Kowe bubar. Ya ora apa-apa bubar. kowe tenan sesuk. Iji benjang sonten panjenengan kapureh rawuh wonten mriki malih, mengke kula kalian adik kula menika nyaosi kabar mbok bilih napa kula kalian adik kula. Dayun bapak ngetul kiye. Kula lurae Kepiye nek disemayani sesuk sore iki ketoke ngapusi apa ora Dayun? nek didelok-delok nggih kaya mboten yo, delok atine ayu tenan. Ya wis ngene wong ayu. Sesuk sore aku rawuh nang Taman Blambangan. Kowe sakloron kudu gelem ngladene karo aku. Nek ora kowe tak tugel gulumu sebab Adipating Blambangan iki kuwasa gawe ambang ijoning kadipaten. Mula kowe kudu nungkul manut marang aku ya wong ayu. Iji benjang sonten panjenengan rawuh wonten mriki mengke kula kalian adik kula sampun paring jawaban. Janjimu tak cekel. Saiki aku kondur nang kadipaten, sesuk aku rawuh rene. Derekke Kanjenge. Sing hati-hati. Mah. Dijawab. Mah. Nggih sampun. Matur nuwun wong ayu. Agene halus ya. Panjenengan menika siladi ikon sampun dipun Iya, tebahi Dayun. terus mengke Dayun bapak itu. Kula lurae Derekno kondur nang kadipaten, Siap, sesuk rawuh Lurae. rene wong ayu. Kentrongane. tuk. Ayo Dayun. adikku piye? Piye, Bayu? Iki mumpung Kanjeng Adipati. Heeh, kono awak dhewe. Awak dhewe kudu lunga saka kene nek ora ngene engko sesuk awak dhewe diparani dadi bojone awak dhewe tugel kulune lho Mbak. Bapak Ibu para pamirsa Sudarna Budaya mekaten petilan ketoprak. Bisa malih petilan sampun ngantos kelentu nggih. Petilan. Nek kleru prahmen tak cilaka. Minat singgo kalian waito boyengan binjang kasambet malih menawi dalangipun kikis ban. Matur sembah nuwun lepat nyuwun pangapunten. Mugi-mugi warga mriki tansah pinaringan kalih sing sampe kala seping rupita jumbuh ingkang kinayuh sembodo ingkang ditya rayu kasaestu basuki kang kesti gagah kang jinangkah. Amin. Matur nuwun. Minat singgo leren. Singgo leren ya Mbah. Nggih, menika sampun Mas Dalang, menika Ah. prahmen nggih sak kamat-kamat menika. Wis. Nggih. Iki ya wektune saya nguyak. Nggih. Iki ya ben nggo penutup iki Oriza karo Mbak Anissa ben maju. Oh nggih. Kowe siap. ngombe-ngombe sithik. Oh nggih siap. Iki mono sik ana pamundutan liwung apa gelo. Liwong nggih, Pak Bu Liwong. Oh nggih, Liwong. Liwung ayo. Muk maju. Mbak Oriza iki kok cimu dasare Mbak Anissa ning Mbak Catita. Catita underground iki wis. Jos. Ya, langsung wae. Wah, hati-hati. Ngapa to kok dadak ngati-ngati? Iki Mbah Paluya ya Pun. badane kurang fit. Wingi ya mau bar kandhara aku nek bar opname. Wah, yes. Disehat-sehatke Mbah, matur nuwun. Muga ya gendang waras, wiris. Amin. Kumpul-kumpul. Amin. Matur nuwun. Kowe tekan gara-gara ta, Tin? Yuk. Langsung wae, Riz. Langsung. Langsung. Dadi limang atimu nalikane sepisan ketemu wong bagus gantilanku godho ati rinten siang Terbanci barang
segoro datang bisa hebohke cit. Yuk. Sabda pandita ratu Tresaraku Ada sisi aku Mukti Gusti Gilani Tresnaku bakal ginawa mati sepisan ketemu Dian. wong bagus dan nilan Hei. godho ati rinten siang dalu dinar pasti maraka gedang rasa Barang kowe goyang pur gawe mau wis gawe geger. Ngelok tenan. mantep to nek cimuk Pargi ya. Heeh. Mantep to, Mas. Mantep tenan. Kok mantep? Iso. Mesake sene mburiku ya. Heeh. Mbak Tatin maaf lho Mbak Tatin. Kontal Tatin kontal. Tatin kalah heboh. Sabda Pandita Ratna Prisiriamu Ada sisihanku Mugi Gusti lilani Tresnaku daging nopo Kudune mau numpak celeng kok si Tati. Ora. Opo numpak Darman kon berangkat. Ampun dipun pinanggani. Dipinangani nggih, matur nuwun. Nuwun nggih Mbak Risa. Nggih. Mbak Catita, Mbak Tatin. Nggih. Iki dicukupke tekan semene wektune wis saya nguyak wis jam 1 gek mongko engko jam 3:30 kudu ngrampungke lakon. Oh. Nggih, pokoke nyuwun ngapunten nggih
Mas Dalang menawi wonten kalepatan. Ora ana lupute. Kagem keluarga masyarakat wonten ing Bondalem sedayane mugi tansah pinaringan sehat bagas waras. Amin. Lan jenengan nggih slamet, mengke sukses sampai tancep kaya. Amin amin. Ya Allah benjang saged minanggih malih. Nggih. Amin Allahumma amin nggih. Amin. Iki terus kondur, Mbak. Nggih, Mas. Oh ya, dereke Sugeng kondur wis kumpul nang omah karo anak bojone ya bojone iki diomani. Ora men tinggal lunga terus. Nggih, sampun kula amani pendak esuk, Pak. Oh iya. Ya, ayo nok mundur nok kae bendaramu. Oh, Mak. Mundur sang apate. Undang sagung prajurit